komedi kucing Jawa. Kucinge iso guyonan nganggo basa Jawa. Piye, arep opo awake dhewe saiki? Jare arep ngaturake sugeng lebaran. Wis to, Gendang. Lah iki awet mau ngenteni singa mangan ora rampung-rampung kok. Lah wong gragas kok dienteni. Ayo singa mandek sik. Lah kesuwen sak paing. Wong lebarane wis kelewat. Ya wis to, ora sida wae. Loh, kok ngilang kan?